Hijab niku tenan entek bodho-bodho. Kalau Gusti Allah mesti ditutup. Paham nggih? Terus makanya golek ilmu ki wajib sampai ndi ya mulai teko lahir sampai mati sampai sama sakaratul maut nggih. Ternyata pentingnya ilmu itu di situ, sampai duwe ilmu. Makanya nanti derajatnya ya enggak sama. Makanya itu kemarin membahas ini ada berapa? 14. Nggih to? 14 sih sama jajal sama rogo sama rasane dhewe. Imanku teko ndi? Imanku sing ikrar apa sing tasdik apa tasdik ikrar apa iman ainul yakin iman akmalul yakin nggih ta terus apa sing iman gaib iman tauhid ha ta apa sing iman gaib gaibul gaib makrifat nggih ta apa sing iman apa bakok bakokul bakok kamil kamil mukamil makanya beda derajat orang itu. Lha sing kita kan dhewe imani syariat itu berarti padha iso dhewe. Nggih mboten? Imani syariat dhewe napa? Wonten tiga ta? Iman ikrar, iman tasdik, tasdik ikrar itu sing ini syari, nek pahami ning syari. Munggah ning imane wong tarekat. Napa imane tarekat? Klase tarekat, iman ainul yakin karo iman akul yakin itu imane di tarekat. Munggah imane wong sing ahli hakikat. Mulai apa? Yes, iman ini mulai ini wow, iman gaib, iman tauhid apa iman sing jenis-jenis niku. Sampai wis teko marifat berarti ya beda. Makanya wali-wali itu kelasnya ya beda-beda, nggih, paham yo? Lah imane kelas wong misale kados Sultanul Aris Abdul Qadir Jailani ngoten nggih, misale ya. Atau wali-wali yang Sultan Ali itu jelasin kamil mukamil sempurna nggih paham iman wis sempurna tenanan wis gak bakal ucul teko datullah dohire awak mak kita batine gak pernah ucul teko nggone Gusti Allah wis imane bakok di atase bakok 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 yang iman kamil kamil mukamil ke kelas wong khusus itu mau pada hari derajat iki jenderal sak isore jenderal jenenge apa misalnya kolonel isor kolonel misalnya apa ya ngeten niku prajurit pada hari sama duit kelas prajurit ngeten wae nggih ya seperti itu makanya swarga ya beda-beda mboten saya nggih swarga sing endi janatun naim janatun adem janatul firdaus kelasnya beda-beda iki desain wong sing misale sing ibadah iki wong mahabbah wong yang beda-beda Mas nggih paham ya jadi seperti itu lha sampeyan iso paham ngeten iki iso nyampe pamane itu sing nanti kelasnya beda ya paling tidak kan kita selamat ngoten iki paham nggih jadi lek sampeyan paham iki sampean paham iki purun ngamalne selama sampean tidak melanggar aturan-aturan ini ya sampean klebu wong sing napa mukmin hak paham ya maka derajate teng mriku kan kata iki ajarane para nabi para wali para mukmin bisa padha sampean urutane sing ndi sampean didadekne golongane wong mutakin wong sholihin wong arifin wong arifin ya para wong sing arif wong wali-wali niku wis jelas nggih ta ade gak usah gawe dhuwur-dhuwur penting aku selamat ngono padha karo umpama sekolah sampean penting aku munggah ngoten mawon nggih lha sampean yakin tok padha karo munggah penak mboten ada ya gak paham nggih ta tapi sampean gak sanksi penak gak malah melu wong alim ini penak mboten penak nah Gusti besok lek sampean dihisab jawaban piye jawabe ya kayak saya pernah hikayat-hikayat diceritakan tuh lah Gusti kula niku wong bodho sama tanglet guru kula sama jalan pengen jawaban niku kuwi jawabane wong bodho paham nggih tapi kan yakin nggih mboten aku wong goblok sama takono guruku aku muridé Si Abdul Qadir Jailani misalnya ngoten nggih kula muridé Pak Niko sampeyan jawab guru kan tanggung jawab nggih mboten selama jenengan tidak melanggar
Paham nggih? Aturan-aturan yang disampaikan oleh guru, insya Allah sampean selamat. Sak bodoh-bodoh ini sampean bangga selamat, penting yakin. Lek sampean pinter kaya apa tapi gak yakin, ya gak bakal selamat.